kabeh padha dak kanthi. Kang supaya tumuju ana ing tengahing Laranggono. Ngadepi kridaning Prabu Kalawerdata. Mula ing kene aku bakal takon kawan keke kabeh. Piro pelanganing para prajurit kang padha mbak kanthi Senopati Tobas enggal matur. Para matur iki samenika prajurit ingkang derek wonten tigang bondo. Telung bondo. Nicolas Senopati Waduna. Ayo dawuh. Apa prajurit saka Kraton Mojo, Kraton Malawapati wis padha siaga ing Sanjata. Sedaya sampun siaga kabeh. Yen lamun pos kabeh prajurit wis padha gelar sepapan. Uga siaga ing Gati. Wektu dina iki titian kuliman klawu enggal wae dibudalake. Menawi sampun kepareng alis kawan dawuh. Kabeh prajurit Bintara Tamtama lan Perwira Siaga makarya Angesti Sanjata Kanthi lumaksa